Iki pun lunas nggih, Pak. Apane? Bayarannya pun lunas. Wis. Terus nasibku piye sesuk? Ayo sesuk. Wis lha kowe iki wis nyuwit anu kak ngawula karo aku rak wis suwe to. Nggih. Ya tur dasare pendak bengi ya wis wayangan. Nggih. Kaya sekali iki rasane njaluk bayar kan ora apa-apa. Lah maksudnya terus anakku piye? Lah ya sakarepmu wong sing brojol kowe kok sing tanggung jawab aku. Ya kan bali nyambut gawe ya, Bu, tumbas susu, Bu, tumbas jajan ngono. Rasa ditukokke nek ming susu ki. Lah piye? Alah. Iki sik ngono. Iki endi to? Iki ndi apa? Ngomah ra ya ana to? Oh, wis entek ape yo. Ya sesuk ki ngene, Kak dhewe kan biyen zaman Pak Lurah Sambiroto kan wis maringi aku. Nggih. Kan biyen wis tak dumi wingi biyen. Urung ya. Wis ya. Urung wingi biyen. Wis ya to. Rong. Ora wani nek ya. Temen dono matane wis lho. Wis lho. Sapa sing muni wis? Gender kuwi sampun. Wis po? Wis. Oh, urung ramen-ramen cile lho wis. Wis kabeh. Aku urung. Aku mbiyen ra melu kok. Melu. Ra wae. Sing panggunge ambruk itu. Udu. Lah ngendi? Panggunge kena angin ora ambruk. Lah iya kena angin terus ambruk. Wis ta, kowe nembang sik engko bayarane keri kok. Ya diem-diem sik ngono lho maksude. Diam-diam apa? Delokke. Wis tak nggo tuku TV. Lah terus? Kowe nek pengen bayaran sesuk ora samule ndelok TV bareng karo aku. Ja aku ming kon delok TV. Lah nek padha ngrasake ndelok. Ya gak aku omah duwe nek ming TV. Ora cilik. TV kok 7 in. Monggo keluargane wong 6 nek ndelok dusuk-dusukan sirah. Heeh. Ya lumayan cilik kan duwe. Eh?